saking ketapang punika Siharjo. Kawula Yahya Sabda Sepande ngaturaken sandiwati Indro Budi Wijaya ingkang kawula rakit dhateng Jawa Bedayan Sekar Sari. Dari tokoh masyarakat perangkat desa ugi panitia ingkang sampun ngrawakaken kula sak kanca saking keluarga Indro Budi Wijaya. Dalu menika Budi Wijaya ngrawakaken bintang tamu spesial dari Surabaya inggih menika Mami Okta. Alah, gitu. Kau gak ngerti sebabnya aku berasa rono. Pedot. Pedot matamu. Kak gombal sani pedotnya apa? Kate nambah noponyo. Kon belayu. piye sih? Sampeyan kate nambah aku lha kok sampeyan sing ketularan. Aku sing kecekel Pak Pur. Aku belayu rono sebabe. Apa? Kamera-kamera gandeng ya. Iki lho, kok yo masih wong gak. Aku mau download di foto. Endokku kayak tukang ngobrol. Sampeyan seneng masih gira-gira. Sopo ngomong takon apa? Mas, Sopo ngomong sawanen, Bu? Socek eblas, cek kurang ajare aku anu sawanen. Wong lanang nek tak lungguhi nek gak atos aja nyelunang yo. Lho aku lungguhi pape goblok. Sampai ambek aku mbok minggiro. Kapan paling teh wong lanang telu papat aku sak sedina 6. kaya gletak sampeyan. Kenapa aku begengge? Aku sembarangan. Kau le, Sampeyan Pak oleh wis ditutup Surabaya. sampeyan tak wedok kudu disengawi kok dinyutak nyutak. Ya kan anak kurang ajar. Ngerti ya kok mek kon anak Arab tak pateni kok. Sampeyan lahir. Kula lahir mari niki. Perkarane kula niki mendem oleh tanggapan diperkosa wong keuangan dadi niki lho. Wis salah ta? Aku wes sampeyan. Dijawab sareng-sareng nggih. Wah, gak kompak sing ngomong. Namane Okta ngomong, "Nggih, barokah gedhe menentu rezeki." Sami nggih. Ben selamat pemimpin desane. Ben selamat wargane.
lho kegedhe. Puteran ta. Aduh, aku sing apa? Nek susune wong wedokku. Iya apa? Gombel. Aduh, Monggo dijawab sareng-sareng nggih. Ojo ati rasa-rasa. Pokoke teku penggaweane mesti rasa-rasa. Ambek tonggo biasa inyo. Kantek. Iku yo tira. Katakan sekitar assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kula dongakno sing rawuh ten mriki sami sehat sedaya nggih. Ketane kaya ana Bambang Estir. Padha seger waras nggih. Kula yakin, kula percaya sing rawuh ten mriki mboten enten sing numpakno ambulan. Bener napa mboten? Delon sing tuwa-tuwa ya teko. Lu wong ngarep dhewe. Marana mundur tak takone lapo. Apa Mbak? Asam urat kambuh. gimana sampean? Sekarang oleh saking Budi Wijaya, ayo nduk diceluk adik-adikmu nah. Niki kula mrekes sindet. Pokoke dalu niki pesikene kuat sanget. Monggo. Oleh artis. Pertama ada neng artis, neng Rani, neng Nyantika dan juga neng Sugeng dalu bapak-bapak kangen. Itu ya biaya. anak sampean punya. Sugeng rawuh sing duwe bayang koprak nang guri. Tanggapan tikor ini neng Sani. Oh, katek. Duh, Apa aja kaya. Mula bayang koprak lumas akeh pikine Mas yo kok tinggal gletak Mas Ardi aku akeh gantine aja gulane Lopesan iris, bulan kono, ada di sini. Mula jambelane wong sekira manis delanono lho anak bojone ira-ira mula gelali penuh seneng mas aku tiap larang Mari anu jane nyemoni papimu kan belo aku tak belo papimu. Wong mami Okta iki ditinggal rapi sampe duwe anak. Ireng-ireng sing karana. Luwo ngetiti. Penuh seneng aku gak larang. Mula sing penting lungguh ibadine. Sampai kumentot kan Ya lali ya. Nggih. Sekarang adik-adikmu nak. Ayo diceluk maneh dulu. Untuk yang selanjutnya ada Neng Yuni, Neng Pikum, Neng Titin dan juga Neng Rizky. Nggih. Nggih, ana sing. Masih Ini apa? masalah keto. Ojo gelem. Aku pengen tau ada anak berontok datang ini. Untuk kata. Gelangku pengen mas. Masa aku kebuono gak? Loh, Nah, ini. iki sopo rek? Sing iki tok rondo. Kalau tawakno Mbak Bayu. Malang esa warna, pati, acur murka. Sukat tekilat tuwa-tuwa Pulau Gerinti kok ijo godhongi Durung mesti mas aku melok diko
aslinya nak? Ini tante-tantemu. Nah, yang pertama ada Neng Santi, Neng Susan, Neng Anik, Neng Murni, dan juga Neng Sarti. Neng Murni ini terkenal dong di YouTube Budi Wijaya TV. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel Budi Wijaya TV. Nonton Mami Okta, bayar tajilan. Semua sih akeh pokoknya. Aku pilih kita bokep ya. Duduk di TikTok. Aku keliru buka minyak. Iya. Katakan sugeng rawuh matur Abah Ilyas ingkang sampun rawuh nggih, matur sembah nuwun. Mulangit pangadali kidur, dewa setan ora bisa kumpul. Sembah nuwun katur Abah Ilyas ingkang sampun rawuh mriki nyenduk. Mugi pinangangan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kakak barokah. Sesarengan senior saking Budi Wijaya yang pertama Ibu Yayu, disusul Buka Cira saking Gresik, Bu Yayu niki saking Lamongan guru tari, Buka Cira guru salon. Nggih. Ibu Mary, Iki guru nggih bidang. yang Ibu Irma terakhir guru rias. Nggih. Ojo sampai lu dipek wong. Sembah nuwun suwane para rawuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya ya, Nduk. Aja lali di komen, di like dan subscribe melalui channel Budi Wijaya TV. Temriki nggih wonten anakku lanang Dion Kentin Manis. Mas Rio, Nggih, kali channel sapa situ iki? budaya channel. Budaya Channel. Pimpinannya Mas sinten iki? Video Aji Hernia. Nggih. Monggo. Setoran all artis Budi Wijaya. Ibu Meni menuk menok-menok. Monggo. Ya apa ya Mariani? Dimas Sarti. Boleh aku dikapuk pikiran. Semua yang sudah hadir di live TikToknya Mami Okta, jangan lupa di komen ya. Maaf yang belum bisa typing kejawab, monggo.
menika tembangipun tak tangisi. Kisinan maksudnya saking kisinane sampe bayang koprak kok gak maju sih nek ditenir. Golek lagu kesuwen dul. Nggih. Monggo. Ayo lah. Ayo cepetan. Sesang keloncat. Ayo tangene wayang lagi.
Pak Nombak Budi Wijaya. Ayo Cak. Koyong inilah Ayo. Bujuni lho Kon. Ayo Rani sikat. Adik. Sampun kapiran tebakipun ati selak masih. Monggo. Wis pokoke telus ya. Nggih. Seneng majono Bapak. gimana nih bro? Aku gitu pun disenengi kok. Sembarangan wani okta saking keluarga dalam kru Budi Wijaya TV. Monggo para artis niki Bapak Lurah, apa Ibu Lurah niki boten request ta? Monggo. Tasik semangat ya ibu bapak. Tasik semangat. Tasik. Ya mau jodoh. Ayo Sa. Waduh.
Iya dong. Serene wong Jawa unen-unenan jroning suku Kudiring lan Waspada. Terus. Bejo-bejane wong lali bejo sing iling. Tolong jangan beranjak dulu dari duduk Anda. Habis ini pagelaran awak sesarengan Budi Wijaya. Dilanjut cerita. Cerita yang apik sangat. Jangan lupa like, komen di channel YouTube Budi Wijaya TV dan juga channel